Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeraga aku. Dorong seneng. Terus yuk. Ayo. Darantasena kula pasrah katentremaning Karang Kadempel sinuwun Darawati mangundurke pon omong sing ngomong cangkemmu cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya kok sami lenggah wonten ing mriki lho rombong aku rombong aku dadi kowe iki mau asline mung tak pancing aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong saiki glo wadi balaku samapta ing gati sawiga ing diri narwane karo Bagong coba saja potol sirahmu Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho Bismillahirrahmanirrahim. Napa sampeyan niku bendara kula sampeyan niku pepunden kula terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula mboten no mboten ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar mongko gegayuhan kula niku apik gegayuhan kula niku becik kula nek gegayuhan apik sarta becik aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki mboten ajeng kula paelu sinuwun jagat wasanemu Bathara wayah plur jagat dadi ngono to karepaning Semar Badranaya yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan Nata ing Ndarawati aku kuwi sesembahmu aku pepundenmu Semar ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata ing Ndarawati nanging sengguh temen ucapmu kemewat kowe ngregem jimat kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya ngopo Gong arep jengklet kesangkut kok ndadak kesangkut kurang trampil aprei 5 dina ayo keprigel aku sudah iki waduh arep ngopo kowe maju arep mangsuli sinuwun Ndarawati Bagong iki perkaraku iki ya perkaraku kowe bapak kowe wong tuaku Pak rumangsane nyepelekke karo Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki Semar ki bangun kayangan wis bola bali biyen jaman Semar isik ngrekoso ta Pak panen dele bali panen dele tukoke cagak siji nggo panggo bangun masjid kono masjid kene sapa sing ora kepul tangan Budira Semar ta Mir mbok Pak ngono Mir wae ya aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus
ajeng menggak karepane bapak Limbangun Kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten apa ya? Gua ora kaya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun Kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang Mar, tak bantu Mar. Pokoke aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampean niku bijaksana. Kudune sampean niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampean karo bapak niku momong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki ra dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngeleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar mbangun Kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun Kayangan, mergo ngembari marang Kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis udu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Ya pokoke masa memanangar aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watari iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora.
Aku arep mati Tru. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkana kuandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Nggugu karepe dhewe panungsmaning jajalanan. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndorowati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndorowati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndorowati tandinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Yen ngono wani harus Setyaki sing tak wedeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Setyaki. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk guna mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah nggo uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore, Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki?
Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Oh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo pukulan Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjing kali Bapak Semar merga pukulan Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa Kakang Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ning papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, iya. Oke kalau bangun Kahyangan sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samatra Sinuwun Darawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep terus Sinuwun Darawati tantang lho kowe nantang karo Sinuwun Darawati heeh ayo ben mangkel kok Semar arep dikaco terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba Sinuwun Darawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah tutuk ndase badan. Obah ndut-ndut ngono. Brengos kok ndut-ndut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak turuti karepmu. Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar bantu kekuatan. Nah iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun Kahyangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Mosok aku metu njaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong. Sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo, Den.
Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan. Panjen bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ora mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik, sapa sing tandurane ala. Mesti bakal keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe iki grisene. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, igo pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibuk. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sakarmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Kena gantung sapunalika semanten. Para putra Pandhawa kadhiraken sangganing para Panakawan medal saking jabaning rangkah padukaning Karang Kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinda gomnon sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik.
Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo Mak Cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara karo kanca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Ngapa kowe kaget? Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iye, Paman. Anggir Antarja. Iye, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku.
rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala enggak wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku neng kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Odar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kokan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok manungsa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono.
kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndrawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pilun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese ning kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tau balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi penting. Oh, tak pethuke kok Prabu Ndarawati ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo.
Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dhawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula njabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa si Adi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Setyaki. Ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Kondur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Lah edan tenan iki. Iki lelakon apa lah kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga, aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo, lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapae? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae lho ketemu karo wong numpak Jawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wo, Betari Durga ngono, Gong. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya.
Sapa iki? Takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya Setran Gondolo Mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, tumenggung Panigas Jonggo dasar para nyata. Ya Endi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa teng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teng Setyaki. Wani halau sing tawedene apa moraming kasarwa tebak dadamune marganing patimu Singolena prapteng ralis Panigas Jonggo. Aja mayu. Gatotkaca wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen glune Gatotkaca klakon mati dening kowe. Wah. Wah. Iya. Wah. Wek. Wah.
Sawa Antarja sapa abdining Betari Durga Kalanjaya yo bali ora sawadya balang ora bali babati gawan wah mati Komeng gelis Kang tak candak tak bleseki ning lemah mudar tak pendem sisan ape tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal saya mubal wadyabala dandang mangure sing praena ngati-ati lho Kang ayo Dimas Nikas Jangga. Nggih, Mbak. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho, dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora mati kula Mbah sumbang suanu prap Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, wis tak kendhau. Kula semanggaken, Mbah.
Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga kula wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawula muninggih lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkup wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinungkup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah, datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik nalika semanten siga nrajang wadyabala karang kadempel geger ten. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malandara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger karang kadempel. Weh lah dalah. Ayo.
mandak to. Kanthi cara kasat meripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel. Malah Mak Jlik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liar-liar wae. Ket mau liar-liar saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kale. Wah, wis. Tenan ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki liminen iki. Kemeti Kang Slupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki iki. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, jarene wong tuwa mbiyen, Heeh. demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh kebacut mambu kok lah. Isih merem itu Terus, oke. Terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak Truk yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane
ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala, menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangure. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petruk dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njaga kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Ngenteni rawuh Bendara Mandara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring adal. Yen ora tumandang kok katone nista temen Nata Ndarawati. Ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya. Para wadyabala Dandang Mangure padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten kok Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud Nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud Nata Ndarawati. Sewawi Koko Prabu kula derekaken.
Wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wus mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yayi. Kok ora Bu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Langening kalanggawan aglar pandhan muncar kaya bingung penggaling pun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan ora katon suwani kadangmu Yayi Panengah Dimas apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna.
nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrap aku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mula gage paring pangandikan aku nedya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara, barep kakangku piye? Pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Ngamarta, lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki, Yayi Werkudara. Miyat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma medhar sabda kelawan ingkang ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randhu Gombala Bambang Antasena karya Cingak kang samya mulat Tandya Bala Pandhawa mbya kumulung Mara remang usumya ngambreng kadi karonaning kaswase dosang bondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu Ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan wah caedan ning apa gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Ya tak tampa, Angka loro sowanku ora saka Ngrandu Gumbala Pakdi, nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan, nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwandarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwandarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal biniat ngembari marang Kayiwangan ya mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwandarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwandarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar nggaris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel. Supaya mundi pustaka Jambus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel, Pakde.
wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Barep ana apa Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Den prayitna semuri resika balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi. Matur nuwun nggih Den Darantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun ngamarta Gagang Semar pancen kepara nyata. Darawerku Dara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Darawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Darawati nilar dhateng raos pangraosipun. Anggenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Darantasena. Piye kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dor gejegan niku mang pisah. Lah arep misah piye? Kae Kang Slupan balaning Betari Durga. Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki. Awak ora penake, Pak. Gelem ora? Ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho. Semar kok tepung ika barang ki. Ya wis derek. Ayo Gong. Yo aku jane arep ngaso ya. Dikon nyambut gawe. Kae ora do diungkuli pustaka Jamus Kelima Sada ndak. Ora rampung perkarane.
Gong, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Oh iya, ayah, iya. Gong ngewangi Gong, Gong ngewangi Gong. Terus terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh, waduh. Wis guys, digajol kita caku kalah kok iki tak digangsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapa sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancene diang ora. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Sabar, Doro. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean Dora ngerti. Sampean Dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak angkel samu lho, Mas. Metu ora terus? Ora, mesti. Ameng dinyonyokke kok metu. Tak ora ndane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pripayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pripirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere ning demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, Nggih, wis kuwi. muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet. Slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh yuwana Aku Petro. kaya setane rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Putus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho.
Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh Yono. Haya. Yono minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh Yono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang ngene Yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Petuk kene. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Truk. Sirake, Truk. Tanten dasmu lho, Gong. Iki dipendhem. Wah, dipendhem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono slamet saka kersaning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuh Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggreneng perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Kok isih bareng karo ayah.
Inggih Kakang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titenono Bathari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat nanging sagedhakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure ngestaken dawuh Hyang Pikula. Oh wah Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamundi Semar yo Tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, yo. Pun Kakang ora usah ndat nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning Kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun Kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. Ngono ta, Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Munia. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun Kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar nggone bangun Kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene.
Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis kelenggono lan iso nampa wong gayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Mongko niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sapengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.